Lek ning loro mai lagi geger iki. Geger apa? Kemalingan. Walah, pancen yo kahanane lagi kok ngene kok. Ora kemalingan apa kuwi? Nongko arep besok arep nggo gudeg iki. Oh, gori. Gori nangka kuwi. Ah iya. Kok iso dinalih. Kebangetan nek kuwi. Rimis ta kuwi men. Ya kuwi mengkarang ya kahanane apa-apa larang, apa-apa mundak niki ya mbuh sih pemerintahane iki saiki ya. Jan angel golek duit ekonomi ini lagi kok ngene kok. Neng nggon aku winginane yo an. Kuwi jan remeh meneh. Maling radio. Ini radio dicolong. Pandilalae. Apa radio sing ngono iki dicolong. Wis ora konangan. Om Melayu konangan wong rondo doyak. Maling kan belik. Wah, wis ora ketemu to. Dhewe radio niki muni. Marilah kemari. Wah, lah kae wonge. Oh, Melayu meneh malinge. Melayu meneh konangan iki. Ayo, Melayu meneh belik meneh. Waduh, kelangane engkok iki awake dhewe. Wah, kayak ana suarane. Akulah di sini. Wah, wah langsung sing rondo itu mulak langsung gebuk itu kecekel. Biar kuwi. Aku terakhir iki duka lara. Lah diger. Jebul malinge iki budek. Halo Tapi nek radio niki sih muni, aku dicolong. Aku banget tadi. resiko berat iki. Iya. Ane sapa iki? Wah, pelanggan kuwi, Lek. Wah, Pasar Gibangan. sik Cocok kuwi. Woi. Wis ndang budal. numpang mbak ya. Roh ya apa iki tulisane roh? Contoh nomor tidak dikenal lagi. Sepurane ya Lek. Aku sandel picek lagi ra nyekel ra cekel blas. Kepeksa becakmu tak colong sik lho. Sok yen ana rejane Zaman. tak balekke. Walah, Lho becak. lho, Pita Lek. becakku dicolong wong. Kowe lah. Aduh, sik roh. Lek.